wingi mari ngelu saiki wis ganti waktu. Bener jare wong biyen. Nek wis tuwa iki nggone penyakit. Nganti bocah iku takon tuku banyu karo obat kok gak enek. Tukokne banyu karo obat watuk le. Iya, Pak. Duit le. Mari pudam. Ya. Delek kene. Ketedung. Mundur. Yo. Apa ditutur bos, beda bos. Walah, bensin iki teh. Bensin. Cek bos. Dan kopi bos. Ala kowe tan kene iki. Wes bensin tok kan nambah. Nambah anu. Hemaviton pil. Situ. Sik ya. Ya. Ini kita Mas. Iya, tapi manis. Tapi manis. Jadi biasa kilangkon iki. Oh, biasa iki. Nggih. Enak ya, Mas? Nggih. Oh. Kapitone. 15 bensin karo Kurang utang sih. Duh, Iya. bayar piro sih? Ya, 8.000. 2.000 ya. Iya. Walah. Wayahe tuku banyu karo obat. Bensin kantekan. Kurang genah bapak kae. Lah, kon nukokne obat watuk, ditukokne Hemaviton. Anak kucluk